Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Jamput. Ya unggu mati ben kartune kiu-kiu nuruti. 6. 6 padha di balak papat di. Balak-balak. Wah, sip. Terus di lambe. 10. Ayo, aduh di kibolo di 10. Berarti tak kemana nih mbak? Kemana? Kemana balak? Ame tenggi? Balak itu urut. Kiunya mas telu. Dewe meneh modal Mbah, tekan Mbah. Cak iki modal nang utang nang dinaikian meh. Cak tang terus Mbah. Utang gali lubang untuk lubang iki. Tutup mbok. Wah. Tang nggo untuk iya, utang nggo untuk imin. Genep 5. Walu. Amet nggih. Mangewu. Seram ngecung duwe. Mang ibu. Ngomong lambe mu mat. Kertu mang ini bicara ni. 10. Nanti. Loh kok kaya sok diletak mbak. Walu mbak. Menangis si anak kiri ya. Pak mu walu aku kau. Jane kepengin gretak, Mbah. Tapi ra iso. Kecolongan. Biasa, Mbah. Melaku nang sungai yang ngene iki kadang ya telat. Mana aku tahu cinta. Cinta ra ngerti biji. Kaya wong ngerti cinta ae. Wis. Ayo mat buka kertas mat. Bolu. Balak loro. Oh. Kertune kok koyo rondo ping 5, Mbah. Yo, Mas. Licin. Kulo, Mbah. Sampun wis klakep-klakep iki. Tenang, Mat. Kertu itu di atas ada di bawah ada. Ya, Mat. Ganggu di Muhammad. Ini karpe piye ngene. Woi, dire nek kiwi. Adi, molas di. 5. 5. Heeh. 5. Heeh. 3. Tangan lah, Mbak. Kita ku sahur nanti. Jangan ditiru ya, Lur. Aplikasi ini, Lur, berbahaya. Jangan ditiru. Berbahayanya apa? Ya, anak bocor amangan ku. Ya itu kuno beras Mbah. Itu kupiye yang ini di kalang. Kirim utang mau nang kebun. Nang kebun pari ya, kondi sawah. Papat. Wuh itu. Amit ya, stoyo. Lalek ngene ki podo mek ngempani boyo lanang iki. Laket mau Mbah kembahe. Cek ngono kok aja pisan-pisan iki kertui lagi munggah. Mati lah. Yo. Bongkor ini. Romat. 5. Lah 5. Ndiki. Ndiki yo. 8. 6. Wih. Itu gini. Mas, selamat Dan. Etek-etek ceritane ya lu getak di aku yang getak ya kan. Getak ya kira-kira.
Yuk. Ngopi mah pengen telas lambe. Masih di wujud urung iki. Aduh Amit. Asu. Jangan ditiru adegan ini, Lur. Berbahaya. Berbahaya. Tenang. Orang ngapu sih aku. Ngopi sih di mat. Eh, monggo. Lur, ngopi sih, Lur. Monggo, monggo. Ah. Wis. Kowe akeh ngopi enak, wis. Tak melok tekan apa? Tak melok. Ora. Aku kosong pula di. Iye ngene iki. Mangga yo, Pak. Tak adu kiyomu. Ayo. Wani kowe iki. Kerti. Ya pung kok awakmu di. Amin di. Monggo. Ngene iki gak enak, Mat. Iya, keringet dingin kan, Di? Lah, ini mah. Mau sakit mau ya. Iki makani wedhus ngene iki. Ya dites sing genah lho. Ngene, katei. Wong silah wong. Di. Amin di, Mat. Ya. Wancuk. Duitku mbok tabungi, Mbak. Oh, cah ini. Tenang, Mbak, metu-metu. Iya, iya, Di. Ah. Om, silah, Om. 6. Nunggu lah 6 wae. Iya, aku 5, Di. Orang itu aku ndelok kertupu. Pacar seket ngono, Mat. 15. 15. 15. Selamat nyerah aku, Mat. Iki lho kertune awakmu melu di. Iki yo, Mbak. Iya. Orang itu 5. Mat. Manalah aku tahu. Cici lerut telu papat limo. Udah cek di. Nggih, Mbak. Ini sepi ya. Aduh, aspa ya temen. Tambah kartumu. Oke ya. Selamat malu. Foto mat alam bala iki tahu jancu ngopo di mangi di nanti yo ngene iki lho lho pakane bajul iki ket mau limo sawu bongko mos pun sampai yo bukan mat kala-kala Mbak aduh atur selamat biasa itu wis mulai mundah Mat oke okay. Tak gas gas lah gas lah ya nek iso tarik napas ngene iki lawan di napas iki bukan kelek lho di yo padha tang nang duwe-duwe mbek sama pat siji papat padha bae limo. Sepuluh
Haji. Ganti wae putih. Amit nggih. Nggih. Mancing ket isuk lagi setrek. Astagfirullahaladzim. Enak, Pak. Rasa hujan. Rasa apa, Pak? Campur-campur di, yang penting ya kene tak ceritane ya lungo ini kalau ngopi. Cara kok dicupuk mangewune? Oh iya. Delon selamat wis melotot iki kowe. Nem, waduh. Padahal loro kowe perlu. Wanjeng. Ini pas goro. Selamat. Mulai nota. Santet iku. Ngalah apa, Mat? Puluk. Yalah, ada mekanik kita. Limo. Iya. Enak. Ada mekanik. Yunem. Mangeu. Tabungan bakalan metu meneh iki, Mas. Wis tak omongi mau. Manalah ku tahu engkau cinta. Tembang-tembang ti. Anu wis kurang panas saiki. Saya mau tutup panas keringatmu pindah ini panas dingin. Adi. Mas. Mbak. Ini Mbak. Lama. Kiu. Okay. Tunggal. Kau nak? Cepu. Kene-kene. Berhenti. Oh, kiu. Wes tu modal, wes. Berasong. Kiu. Karena pentol kape ini. Cepu dong lah. Wah, jok kurang buka kertu 10 menit. Oh, 10 dalam. Oh, kuan dalamnya. Dalamnya kiyu, awan yang kiyu. Ya, yang tak turunnya, Mas. Nyemat. Hujan turun tiba-tiba. Mana kiyu iku? Mana kiyu iku? Iku wolu. Niki sedanten nggih. Wis sedanten tak cecek rayamu. Sedanten. Ha, hampir ketipu garangan. Matur suwun nggih, Mat. Burung ngantuk, Di. Burung, Cuk. Matane selamat apa menterong kaya kucing. Ya. Iki lek duit kritis ngati-ngati, Mat. Silap sithik yo wis. Payu, Mat. Aja ngetokke modal. Mek ketono bondo ora apa-apa. Dadak tokno modal iki. Bondone tokno 7.
Gini ya. Limolas kabeh. 20 sih, 20. 20. Ya. Wah, rada anget iki, Mat. Wes, rasa metu. Motor maju. Wes, entar dulu ora wis. Pusing. Pusing. Lha iki api lho iki gede. Iya iya, gambar ayu ting-ting lagi adus. Ora. Luna Maya lagi make up-an. Kena mental Luna Maya mari ngene. Ayo. Masih tutup pindang tawar. Kok napasnya tonton? Rangkulo mat. Ya, terpaksa lah mat. Timbang tek kabeh mat. Amek mat. Buka mat. Tenang. Ini tambah. Ini balak nemu ini. Wih, balik. Amek nggih, mat. Niki standar nggih, mat. Nggih. Cecek mat kan, mat. Nggih. Amek nggih, Mbah. Ya, dia coba kebak-kebak engko pindare ini, Bu. Gak iso, Mbah. Anu rada adem cuacanya, Mat. Pakai jable lawanmu. Enggak pancen tak tamak. Mau rada panas sumu. Wis saiki adem. Wis dhewe rawati. Tak ngising aku iki. Wis gatel kabeh ndas. Wis. Lima. Kalah. Piro kae? Iyu. Malae. Semua. Aja grati lentanganmu. Ompo. Wis. Mut. Mut lawan mut. Itu telu 20 mut. Awakmu di surung di melu ora. Wah. Umpamane melu wis loro kurang tak delok rupane emas tak delok sih kena mental lu nama ya ketok e langsung ae lah oke tak perlu masa ampun piro telu iki iki telu iki kena ora iki iki kena ora piro emang lu nama aja cetak nih ini tak hitungke. Iki loro iki ya. Iki loro. Kala balak, Mbak. Niki sedanten sedanten nggih. Eto angin. Angin-angin nggih. Wah, jangkrik. Rodo angin. Sinah wong. Sing genah banget mbayar tok sumuk iki, Mbak. Ngopi, Mbah. Siram kopi putih kopi apa? Ngopi, Mbah, terus sampeimu, Mbah. Om silahom, om silahom. Om silaheng kareng keseng. Ahmad. Itu Pak enam gitu. Cici, menang cici. Kita harus menang papat guys. Anjuk tangan mumet. Ngapa? Dulu mati. Menyerah met. Nyapa menyerahkan diri? Menyerah lah, untuk dimana ya gua. Apa-apa ngopi mbak dan tetap les mbak kayak lo gini iku lo wis pas itu diselamat iku lebih mangemu ini kurang ini tengah malam oh iya pas iku ya iya pas mbak wong telu iku iya lah ini iki dalek kono. Lah kemarin bayar mau 10 iki duitku. Iya, tapi urung doloke ngono kan. Iya, iku duite selamat jopo lho. Ayo wae jopoan, Pak. Loro. Sampe kok menang.
tiga. Pelan dulu. Lima belas. Bongkok. 20 di. Ayo. Tak ketemu di. Iku mbah. Ketemu piro? Apa? Stanternya 15 yuk rombluk. Wah ini ketoknya rodok anu ini mat anu rodok ganyong disidot nih lah gue bola 6 masuk. Oh tapi kalah gini gini itu dia mana lah ini stantern gini iya jancok alas tak bales awakmu iki monggo sedanten wis nombok 10.000 sedanten kok kan yo sedantene eh nom nang kalah kalah nang wolu iki wolu lho tok itu aku gitu iku kalau enggak di kartu neh itu masa iki pi wolu mbek soal Rama seneng main baik selamat ini. Karena kalau duit ini yayaan nuno, nyoh. Ya kadang ambles juga wakmu. Tapi wakmu entek juga. Itu. Itu ya. Lima manut lah lu ngalah iki lu ketuku wah dicuri sing elek jadi selawe pak wah iki lu ngetak iki apik iki ketemu ketemu ora elok ora mangan lagi kan elok amin nggih, Mbak. Oh, ini dia. Perancis. Bocah kene main kiu-kiu, Mbak. Itu main tutupi. Rotok sumuk piye? Rotok sumuk piye? Ngono gak sumuk ya piye? Di ayo mekanik di aku mbah yo menang kene di yo wolu tenung wolu iki wolu yo wolu padha wolu lan iki baru dibagi ngono kalau kono tambah neh lah ndi tawak kita kayak kene tambah neh engko oke kene tambah yo oke lanang duit ku bagi lur cuk yo ora di melok 5 Las.
Enak modal 15. Awak mau nang 15? Haa. Manut di Kiyo 6. Wih, alah ketok ya aku. Menang lagi. Amet nggih, Mbak. Iya. Niki sedanten nggih. Iya, tak apa-apa ngalu duwe ngono malah mikir-mikir. Wong wek nakokno tok lho. Ngremeng kaya ambek 10 ngono ya. Ambek 10. Kene no emang emang. Biasa lur, selamat tak kaya duwe ngono. Nah, nyoy. Kok dimakan selamat tak ya. Ora apa-apa rezeki ning ndi. Yo, ada mekanik. Di. Wes. Oh, lagi iki potongan iki. Potongan. Wah. Potongan ngisor ya. Oke. Okay. Loro teh amat, loro. Muter imat. Waduh, sik. Wis kan padahal. Amit, Mbak. Yo. Pak. Sedaya Mbak? Sedaya 15? Iya. Aiti, lawan aku diurung tak buka di. Oke. Se-15, kini wong loro. Wong loro ya? Iya. Telu. Oke. Manut. Aku mesti mbok delok. Lalu mbak? Lalu mbak lah sekarangmu. 10 kini. 10 Mbak? Iya. Melok. Lo ji cancuk lu 4 5 15 tunggu 5 ID sik Mbah, aku mikir sik Mbah, mikir dulu kok mikir piye coba kayak mikir di iya aku yang mencuk duit kabel masukkan masukkan di payah selamat kabel sik Mat, aku sik mikir dulu. Namun di siji tak habisnya sih Pak siji piye lah akeh men memangan sego mau coba mangan sego ini harus menang kan burung menang mang DJ burung oh, burung ya iki iki sih aku kiyu ya iki rum buka kartu mau kan iya 10-10 ya wes aku tengah nyerah nah tengah nyerah ya kiyu nyerah di enggak Mbak lain Mbak ini ki ora ki lain kuwi lain betul loro soal iku aku sing nyerah iki betul loro ndak semsempal betul loro mau wis dijimu iki kertu ora dibuka wong telu wong telu ha ya gak melok kene Mbak iki piye ngedune jal ya dua sapa sing menang lho nek cah kene aku sing menang ngono awakmu kalah ae kakean ora maksud nek cah kene sing menang piye ya coba awakmu kabeh heeh cuma aku nyerah tengah gak sanggup nomor 5 wis buka berarti wong loro ya iya 30 masa Allah mat kuwi piro Mbah tenang aku teh kesi cin tapi piye aja ngedune petangku lho nek iki lho priye ngedune ya tetep menangi nang iki lah lha iya awakmu iki ra melu kene melu pi karepmu kene melu ket awal sak durung entuk lha iya ya tetep melu kok kene Mbah berarti adu kiyune iya lha iki lho kalah wae sapa ngerti awakmu ambek selamat main gertak-gertakan ya dibanding kiyune ngono wae kan saya ya bene sing tukaran kowe sing mangan jancuk. Ayo kepoe selamat iki wong loro iki. Jancuk kowe mot. Sing sportif. Sportif sportif duwe entek, butuh klambi de nek panas. Wah, asu kowe. Entekno beras bebet ae kowe, Mbak. Yo. Coba guyon di, ini duwe guyon piye anu rotok gatel ndas ya
kabar Nedi. Ngopi mbak, telas mbak lampumu. Wah, sulit. Tunggal. Papan. Ya. Di oke silahkan mbak pangan lah lumayan yang mau nasiin di bangla itu duit receh menek tuh mana aku tahu cinta cinta itu buta empat taruh 6 5 6 bukit isi dia enggak mau battle duel aku lo kartu sing aslinya yuk mau bolok buka apa ini apa kan dia tinggal iyo iku mat rasida balik remendi kok rasida balik rasida anak menek duite ronal penting kelakon Songo. Itu karena masalah. Molas itu mau itu. Ya molas, Mat. Mati. Kowe arep ngetes mental. Ngewu. Mati aku. Ngewu, Mat. Wis kadung. Walu-walu. Ndi walumu? Walu pitu, walu pitu lan. Iki lho rasida muni. Ame dio, Mat. Waduh walu pitu balake iki. Mugelek murni ya. Murni turu, Mbak. Pitu balak kosong piye meneh terpaksa melo oke di 25 babak nih babakno babakno siji pak pindo kalah balak kan matnya babak 6 10 burung janu lho ketua pati harus dikei turung ya itu potongan ngisor ini kartu telu 10 iya baru kartu papat seket yuk molas malam tuh Romet, papat aku. Ya mu telu, papat aku telu. Ya kalah di. Mangan sego, Mat, aja mangan duwe, Mat. Menang kalah. Entek nasib ben rasa-rasan tenan. Menang kalah tetep guyu. Engko nang omah baru mikir, cuk. Kalah pikir carry. Waduh sama buka sih waduh berarti jelek ini ya iya tambahin kok oke
Ini kartu. Iki melok nang ndi? Melok kene. Karepmu. Apa melok kene sih? Karepmu. Pira di? 5. Tambahi di 5000 nek. Kowe ya kowe ora ono. Di iki dalan kene sisane di pojok. Ayolah di dalam ini di mau perlu di mati mati di pendem di Des kene di duit mau iki ra duitku iku lha duitku yo ngene iki tak dopak geseng kowe melu di takut tangan tularan dul sampai di ayo bulu di dah kene kok nomor untuk rai bro yora 10 mang hitung kabeh bagi loro yo 15 kan melok aku 15 nonton yo 15 nah jeneng itu penak ndek di yo ora yo ora ora padha padha ini tumpuk kabeh ngene iki jalan yo kan yo setuju wong kene iki kok yo yo buka katoke mantep siji papat perpindo wong sik to 8 ana ta 8 padha buka ha sik bagi loro kok lanjut yo kene kono tambahi bagi loro ya mas ora tambahi modal met komet serawu serawu yo barang asu teles iki mau Ayo. Balik nopo sih mangewu nang aku. Pusing aku. Pusing aku cari semangat. Duit mangewu. Ayo. Ini nek tekone yuk tunggu lo. Cimone. Batuk lama tak berani apa-apa. Nang tambah. Jajal nek ame. Yuk podo ayo. Apa tunggu tok ora sego. Awakmu yo kiu. Lah. Rumo kuping lu aku. Tak gelap. Ini gak kap sego mat, gak kap duit mat. Langsung mat. Mangan sego mat, gak mangan duit mat. Duit sarap-sarap dintek no. Demo, podo. Yudi. Ini. Oke. Monas mat. Oke, ayo tambahi ulo. Kok limo mbak? Iya ya, disek toh. Baru tumpuk ini kabel, limo ini di wakmu. Ya wakmu limo mbak, selamat melok nambah 15. Ini lo limo, limo ini kini ilo maksudnya. Kan dikumpul ke kini kabel lo. Iya di susu kono sik kene ini kumpul kene ape oke tek limo kalah 6 tak kira 6 di orang ngampu sih orang mana lah paling untuk 6 paling untuk kiwo yuk gendang mau siapa ngeluk ambu nih ambu ban kobong ini ini di sing iku mbak rong bulo itu sik tomat tek dicicili duit rong bulo mbak kipo lho
masalah twin-twin. Pasti bolo nenek iki. Piro? 20. Tambah 10 nek 30. Iyo. Nah, iya kena iki. Iyo di. Katawane. Umat kutu ini ngene mat. Direk sik mat. Ya kayun mat selamat wedang jae. Selamat mateng metu gajai. Yo enak di nembang di. Ini numpuk kono numpuk ya kan. Lek menang. Nek menang pasti sama. Ya tamat. Langsung. Walu pitu. Walu di podo di. Apa aku ngomong pitu mau? Yo kreatif. Yo wes jelek ini. Wah super sih tau menang. 15. Aduh panas sih. Panas lah. 15. Wong loro di. Woyo bongkor ayo di saya di. Ngomong apa? 20-25 ngora. Ayo. Ayo lebono duitmu. Manut di. Bro. Pangan lambah ini. Iya aja. Pangan lambah ya nanti. Gila gak satu kayak mau nabi. Eh jangan jangan. Pinggir ke di orang-orang tak setek di. Jalan ini kok. Mulas. Ini mulas sih. Itu dia jalan mulas. Tuh 10. Tambah isi 10. Yo. Wae nang 5000. Nanti nek wong wis pas. Wis pas piye to? Mari kene wis. Awakmu sing durung 5000ne. Oh, sing pasangan iki. Iya, titik dadi loro. Wek. Nang karo samping di tengah samping iki. Set, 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 set. Nah, kartu iki lho. Iki bahaya iki. Bahaya iki. Kosong bahaya iki. Nah, 5. Ayo. Oh iya, telu bongko-bongko. Nah, nah dua kontek kali ini 15. Masih di 15, oke. Entek ya alin ini. Alin? Iya. Wah iya. Hong sila hong, hong sila hong, hong sila hong. Mbah langkon nganggo kolor. Ora rabi, ora sempaan. Cuk. Wis, wis garing. Itu piye ngene iki sarasa. 5000, Mbak. 5000. Heeh. Nggih tambah-tambahan ae nya. Bukan, Mbak. Kartu iki, Mas. Loro. Ki loro, Mbak. Wah, ki loro. Cak ini ki piro iki? 8. Heeh. 8. Menang loro. Mana aku tahu engkau. Biasa di, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Niki sedanten nggih. Pentek, sedanten. Leren lah.